Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pemirsa NU TV yang berbahagia, malam ini kita melanjutkan pengajian kita Kitab Irsyadul Ibad. Malam ini kita sudah sampai kajian tentang iman kepada kitab, kepada malaikat. Sebelumnya mari kita berhadiah Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita semuanya untuk menerima hidayah Allah, dan kita dimudahkan untuk melaksanakan ibadah puasa dan amal-amal soleh yang lain, dan Allah berkenan menerima amal ibadah kita semuanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, li hadrati alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il 'amilin wal malaikatil muqarrabin, khususan hadarat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa hadarat arwah abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa usulina wa fur aqribaina wa man intasaba ilaina, wa khususan hadarat muassis jam'iyatina Nahdul Ulama fal akhas Syekh Muhammad Hasim Asy'ari wa usulihi wa furu'ihi wa talamidhihi wa masyayikhihi, wa khususan hadarati muallifi hadzal kitab Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malibari. Allahumma nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف Allahumma nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharani amin wa bil malaikati. Wa bil malaikati lan temen sune iman kelawan pira-pira malaikat iku i'tiqadu annahum nekodake temen setuhune para malaikat iku mukramuna padha den mulyaake, la ya'suna ora padha maksiat sapa malaikah Allah ing Gusti Allah ma ing barang amarahum kang wis dawuh sapa Allah ing malaikat, wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikat ma ing barang yuk maruna kang den dawuhi sapa para malaikat, shadiquna tur kang padha bener sapa para malaikat fima ing dalem barang akhbaru kang werta-werta sapa malaikat bihi kelawan ma. Iman kepada malaikat artinya adalah meyakini bahwa malaikat itu adalah makhluk Allah yang mulia, yang mereka tidak pernah
durhaka kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang Allah perintahkan mereka selalu laksanakan dan tidak pernah membangkang terhadap perintah Allah. Shadiquna fima akhbaru bihi. Para malaikat itu selalu jujur tentang apa yang mereka khabarkan dari Allah kepada para utusannya. Tidak ada satupun yang disembunyikan. Apa yang Allah perintahkan kepada malaikat untuk diberitakan kepada para rasul, tidak ada satupun yang disembunyikan. Semuanya disampaikan kepada para rasul dan kepada para nabi. Wabil kutubi, lan temen setuhune iman kelawan piro-piro kitab, iku i'tiqadu annaha, nekodake temen setuhune kutub piro-piro kitab, iku kalamullahi, pangandikane Gusti Allah al-azaliyu kang bangsa azali, al-qaimu kang jenengi apa kalam bidzatihi kelawan zate Allah, al-munazzahu kang den suciake nganil harfi saking huruf wasauti lan swara, wa anna kullama lan temen sune saben-saben barang tadammanat hukang mengku apa kutub ikma iku hakun bener, wa annallaha lan nekotake temen sune Gusti Allah taala maha luhur Allah iku anzalaha wis nurunake sapa Allah ing pira-pira kitab ala ba'di rusulihi ing atase sebagian pira-pira utusane Gusti Allah bi alfazin kelawan pira-pira lafal hadisatin kang anyar fi alwahin ing dalem pira-pira papan au ala lisanil malaki utawa ing atase lesane swijining malaikat. Iman dumateng kitab-kitab Allah menika meyakini nek tekodaken pilih dawuh Gusti Allah, kalame Gusti Allah niku sifate azali, dipun sucikaken saking huruf lan swara. Di kutub kitab-kitab ibn Allah Subhanahu wa ta'ala kalame Gusti Allah, karena Allah itu punya sifat mukhalifun lil hawadis, berbeda dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'un, tidak ada sesuatu pun yang menyamai Allah. Maka kalamullah itu harus diyakini tidak sama dengan ucapannya makhluk. Kalau ucapan makhluk itu mengandung huruf dan suara, maka kalamullah itu tidak mengandung huruf dan suara. Wa anna kullama tadammanathu haqqun, dan apapun yang terkandung di dalam kalimah Allah semuanya adalah benar. Kita harus yakin apapun yang disampaikan di dalam kalam Allah, termasuk diantaranya apapun yang ada di dalam Al-Quran, semuanya adalah benar. Semuanya adalah benar. Hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran semuanya hak, tidak ada satupun yang salah. Dan apa yang disyariatkan Allah di dalam kalamnya, termasuk di dalam Al-Quranul Karim, adalah hukum yang terbaik bagi para makhluknya. Jadi kalau
kita masih ada keraguan terhadap kebenaran apa yang ada di dalam Al-Quran, itu berarti belum betul-betul iman terhadap kitabnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada sesuatu yang meragukan, itu bukan karena Al-Qur'annya yang salah, tetapi cara pandang, cara memahami Al-Qur'an di dalam pikiran kita dan hati kita itu yang salah, yang harus diluruskan. Wa anna Allah ta'ala anzalaha ala ba'di rusulihi bi alfadhin hadisah. Dan Allah menurunkan kutub kitab-kitabnya kepada sebagian utusannya itu dengan lafal yang baru. Ada huruf apabila dilafalkan mengandung suara. Cara Allah menurunkan wahyunya, perintahnya, kalamnya kepada para rasul itu ada yang dengan cara maktubun fil alwah, ditulis di dalam papan-papan, atau melalui lisannya malaikat Jibril alaihi salam. Kalau sudah melalui lisan malaikat, itu sudah mengandung alfadh hadisah, lafal yang baru yang mengandung suara dan mengandung huruf. Tetapi kalamullah munazzahun 'anil harfi was saut. Kalam Allah aslinya adalah tidak mengandung huruf dan suara. Dan ketika ditransfer kepada para rasul melalui alwah dan lisan malaikat, maka kemudian mengandung alfadh hadisah, lafal yang baru. Wabir rusuli lan temen sune iman kelawan para utusan iku i'tiqadu annallaha nekodake temen sune Gusti Allah iku arsalahum musngutus sapa Allah ing rusul ilal khalqi maring sekabehane makhluk wa nazzahahum lan wis bersihake sapa Allah ing para rusul angkulli khimatin saking saben-saben cacat wa naqsin lan kekurangan. Jadi Allah mengutus para rasul kepada makhluk untuk membimbing para makhluk, sekaligus Allah juga membersihkan para rasul dari cacat-cacat dan kekurangan. Fahum mongko utahi para rasul iku maksumuna den reksa kabeh anis saghairi saking pira-pira dosa cilik wal kabairi lan pira-pira dosa gedhe. Oleh den reksa qablan nubuwati ing dalam sadurunge sifat kenabian wa ba'daha lan sakwise sifat kenabian. Jadi para rasul itu selalu terjaga dari melakukan dosa, baik dosa kecil maupun dosa besar, baik sebelum dia diangkat sebagai nabi atau sesudah diangkat sebagai nabi, semuanya terpelihara dari sifat atau kemaksiatan atau perbuatan yang berupa dosa, baik dosa kecil maupun dosa besar. Jadi jangan sampai kita itu salah di dalam meyakini para rasul, termasuk di dalam sifat kemaksumannya. Di beberapa bulan yang lalu pernah ada seorang ustadz mengatakan, menafsiri firman Allah wa wajadaka dhallan fahada, itu menafsiri bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah tersesat. Nah, ini tidak betul, karena sebelum kenabian dan setelah kenabian itu Rasul itu maksum, terjaga dari segala
perbuatan dosa baik kecil maupun besar, apalagi dikatakan tersesat. Maka seorang mufassir namanya Abu Hayyan Al-Andalusi yang wafat tahun 754 Hijriah, di dalam kitab tafsirnya Bahrul Muhit itu, ketika beliau menafsiri firman Allah wa wajadaka dhallan, beliau mengatakan la yumkinu hamluhu 'ala ad-dhalalil ladzi yuqabiluhul huda. Tidak boleh membawa lafaz dhallan itu ditafsiri sebagai dhalal, kesesatan yang menjadi lawan kata al-huda, petunjuk. Li'annal anbiya'a ma'sumuna min dzalik, karena para nabi itu terjaga, terpelihara dari perbuatan dhalal, dari ketersesatan. Jadi kalau ketersesatan di dalam masalah melakukan perbuatan yang jauh dari petunjuk Allah, itu tidak benar. Kemudian Imam Abu Hayyan Al-Andalusi menyitir dawuhnya sahabat Abdullah bin Abbas. Jadi yang dimaksud dengan dolan di sini itu, kata Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu an, adalah huwa dhalaluhu wa huwa fi sigharihi fi syi'abi Makkah. Jadi Rasulullah pada saat kecil itu pernah tersesat jalan ketika berjalan-jalan di lorong-lorong tanah daerah Makkah. Tsumma raddahullahu ila jaddihi Abdul Muttalib. Kemudian Allah mengembalikan Rasulullah kecil ketika tersesat di dalam perjalanan di daerah Makkah itu kepada mbahnya, kepada kakeknya, yaitu Abdullah, kepada kakeknya Abdul Muttalib. Itu. Jadi bukan sesat dalam arti yang berlawanan dengan petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi tersesat jalan pada saat beliau kecil, pada saat beliau masih hidup di Makkah Al-Mukarramah pada saat kecil. Nah, itu maka kita harus meyakini bahwa Rasul itu terjaga, terpelihara dari segala dosa kecil maupun besar, baik sebelum diangkat sebagai nabi ataupun setelah diangkat sebagai nabi. Itu makna dari iman kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para utusan Allah yang lain. Wa bil yaumil akhiri, ay annal imana bil yaumil akhir, lan temen setuhune iman kelawan dina akhir. Wa huwa utai yaumul akhir iku minal mauti, awit saking prastawa mati, ila akhiri maring akhire prastawa yakong kang tumibo apa mak. Jadi yang namanya yaumul akhir itu adalah kejadian-kejadian setelah mulai dari kematian sampai kejadian terakhir dari proses manusia setelah mati. Iku i'tiqadu wujudihi, nekotake onone yaumul akhir, wama lan barang istamala kang mengku apa ma, istamala kang mengku apa yaumul akhir alaihi ing atase ma, min su'alil malakaini nyatane pitakone malaikat loro, malaikat mungkar lan nakir, wa na'imil qabri lan nikmate kubur, wa adzabi lan siksane kubur,
wal ba'si lan tangi saka kubur, wal jazai lan piwales, wal hisabi lan landrat, wal mizani lan timbangane ngamal, wassirati lan wat, wal jannati lan swarga, wan nari lan neraka. Terus ingkang dipun maksud iman kalih yaumul akhir, dina akhir menika kita kedah yakini sedaya prastawa ingkang dikandung dening makna yaumil akhir, awit saking sedo dumugi kala wau diantaranya adalah pertanyaan malaikat, dua orang malaikat Mungkar dan Nakir, adanya nikmat kubur, adanya azab kubur. Sebab ada sebagian orang yang tidak percaya kepada nikmat dan azab kubur, ada juga. Tetapi Ahlussunnah wal Jamaah punya keyakinan bahwa iman kepada yaumil akhir adalah juga kita harus percaya bahwa di dalam kubur itu ada nikmat, ada azab. Kemudian juga percaya tentang kebangkitan dari kubur. Kemudian al-jaza, bahwa siapapun yang berbuat baik akan diberikan balasan baik, siapapun yang berbuat jelek akan dibalas dengan kejelekan, dengan siksa. Percaya tentang terjadinya perhitungan amal, percaya terhadap adanya timbangan amal, terhadap syirat, terhadap surga dan neraka. Itu bagian dari makna kita harus iman kepada hari akhir. Wabil qadari lan taman sunai iman kelawan pepesten iku i'tiqadu annama nekodake temen sune perkara qaddara kang wis nakdirake sapa hu ing ma sapa Allah Gusti Allah fil azali ing dalam zaman azali iku la buddha mesti min wuqu'ihi saking tumibane ma qaddarahullah fil azal. Wa malan barang lam yakdirhu kang ora nakdir, ora mesti sapa Allahu ing ma iku yastahilu muhal apa wuqu'uhu tumibane ma. Wa annahu ta'ala lan temesune Allah ta'ala iku qaddara wis nakdir sapa Allah al khaira ing bagus wasyarra lan ala qabla khalqi ing dalem sadurunge nitahake makhluk. Wa anna jami'al kainati lan nekotake temen sune sekabehane al kainat, sesuatu yang terjadi iku biqadaihi kelawan pestane Allah, patrapane Allah, wa qadarihi lan pestane Allah. Di iman kepada qadar itu adalah meyakini bahwa apapun yang Allah pastikan pada zaman azali pasti akan terjadi, dan yang Allah tidak pastikan pada zaman azali maka tidak akan mungkin terjadi. Dan bahwa Allah itu telah mentakdirkan baik dan buruk sebelum Allah menciptakan makhluk, dan bahwa semua yang ada, semua yang terjadi adalah dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini berarti kalau kita percaya kepada qada dan qadar, percaya kepada takdir, kita kemudian akan punya
sifat yang tidak gampang bingung, boten gumunan, boten kagetan. Sebab sedaya menika menawi kita sampun yakin bilih sedaya menika ingkang nakdirke Allah, kita minangka tiyang ingkang iman kantun tawakal lan ridho dateng napa ingkang dipun kersakaken dening Allah dateng kita. Menawi kita sedaya ridho dateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala, manah kita menika badhe ayem. Kula panjenengan sedaya menika sangsaya dalam kahanan wekdal-wekdal ingkang kathah musibah kados ing wekdal menika, kita sedaya kedah ngiyataken keimanan kita dhateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Masya Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki akan terjadi, dan yang Allah tidak kehendaki tidak akan terjadi. Kita berikhtiar untuk menemukan sesuatu yang sebenarnya itu adalah juga takdir Allah. Kita berikhtiar untuk sehat, dan apabila Allah mentakdirkan kita sehat itu adalah karena Allah sudah mentakdirkan kita sehat. Kalau Allah menghendaki setelah kita ikhtiar sehat, kemudian Allah menghendaki kita sakit, itu karena Allah sudah mentakdirkan kita tentang sakit di dalam diri kita, dan kita harus ridho dan husnudzon kepada sakit yang Allah berikan kepada diri kita. Karena banyak hadis yang mengatakan bahwa ketika Allah menguji kita dengan sakit, maka itu bagian dari cara Allah untuk menghapus dosa-dosa kita. Apabila kita ditakdirkan menjadi orang yang berada, diberikan keluasan rezeki dengan ikhtiar kita yang kemudian cocok dengan takdir Allah, tentang takdir Allah menjadikan kita orang yang punya, maka kita tidak merasa bangga, tidak menganggap ikhtiar kita, karena ikhtiar kita itu tidak akan jadi apa-apa, tidak akan menghasilkan apa-apa tanpa takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila kita sudah berikhtiar mencari rezeki, kemudian Allah menghendaki, mentakdirkan kita untuk diberikan sedikit rezeki, kita tidak putus asa dan selalu berhusnudzon, berprasangka baik kepada Allah, karena di dalam takdir Allah kita diberikan rezeki yang sedikit, bahkan mungkin ditakdirkan kita sebagai seorang fakir, sebagai seorang yang miskin, yang tidak berpunya. Kita berharap mudah-mudahan akan mempermudah hisab kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Rasulullah bersabda bahwa orang besok pada saat akan masuk ke dalam surga, di situ ada proses hisab, dan orang-orang yang miskin akan masuk ke dalam surga mendahului orang-orang kaya dengan jeda waktu 500 tahun. Dengan demikian, maka orang yang punya keimanan terhadap takdir Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak pernah berputus asa, tidak pernah merasa susah dengan apa yang Allah takdirkan, karena dia selalu berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa akhraja lan wis ngate hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wal Hakim lan Imam Hakim an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ridho sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abi Hurairah.
Qala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah. Qala bus ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaddidu padha nganyar-nganyarno sira kabeh imanakum ing imanira kabeh. Qila den aturake wa kaifa lan kados pundi nujaddidu ngenggal-enggalaken kita imanana ing iman kita ya Rasulullah duh Rasulullah. Ketika Rasulullah bersabda jaddidu imanakum, perbaruilah iman-iman kalian, ada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah, wa kaifa nujaddidu imanana, bagaimana ya Rasulullah cara kita memperbaiki iman kita ini ya Rasulullah. Ketika ada sahabat yang bertanya tentang cara memperbaharui iman, maka Rasulullah bersabda aksiru. Qala ngendika sapa Rasulullah aksiru ngekeh-kehno sira kabeh min qauli la ilaha illallah, saking pangucap la ilaha illallah. Nalika sahabat matur dateng Rasulullah, duh Rasulullah kados pundi anggen kita niki ngenggal-ngenggalaken iman. Rasulullah lajeng dawuh siramu ngekeh-kehno pengucap la ilaha illallah. Mangke kula panjenengan saya badhe dumugi dateng bab ridah, mbok pilih benjang. Di situ diterangkan banyak sekali hal-hal, baik yang berupa perkataan, yang berupa keyakinan dan perbuatan yang menjadikan tercerabutnya iman. Bahkan kadang-kadang kita tidak merasa bahwa kita itu tercerabut imannya. Dengan memperbanyak kalimah la ilaha illallah, maka apabila kita tanpa sengaja tercerabut imannya, maka kemudian akan kembali iman kita dengan mengucap la ilaha illallah. Menawi kula panjenengan saya nindakake maksiat, lan kula yakin awak kula niki nggih kathah le nindakake maksiat kali Gusti Allah. Kadang-kadang disengaja, kadang-kadang nggih mboten. Padahal iman niku tambah suda menawi kulinten nindakake maksiat. Nalika kula panjenengan saya wong salmasun nindakake maksiat, imanipun sangsaya tipis. Caranipun amrih wangsul malih, iman kita niki dados kiyat malih ing antawisipun nggih menika kanthi ngathah-athahaken maos la ilaha illallah. Dawuhipun Syekh Ihsan Jampet, Syekh Ihsan Jampes menika ngendikaaken nalika nerangaken dawuh fa'aksiru min qauli la ilaha illallah menika. Dawuhipun Syekh Ihsan fa innaha tuzidul qalba nuran. Wausan la ilaha illallah menika nambahi padhang wonten ing manah. Wa ya kasayfil qati' lin nafsil ammarah. Kalimah la ilaha illallah niku gambarane kados dene pedang
pedang ingkang motong-motong nafsu ammarah. Menawi nafsul ammarah niku pun dipetil-petil, dipotong-potong kalih kalimah la ilaha illallah, lajeng nafsul ammarah niku lajeng mundhak dados nafsul lawamah. Nafsu ammarah niku senengane nindakake perkara ala, nindakake lampah dosa niku rasane nikmat dan tidak pernah merasa dosa dan salah. Tapi menawi kulinten maos la ilaha illallah, nafsul ammarah niku lajeng berubah menjadi lasul lamamah. Nek nindakake dosa bar niku rasane gelo. Kok aku kok mau nindakake dosa terus istighfar. Susah atine kok bola-bali nindakake dosa. Nah, lajeng menawi terus mawon maos la ilaha illallah, lajeng nafsul lawamah niki mindak dados nafsul mutmainnah. Niki dawuhipun Syekh Ihsan Jambes ngaten menika. Terus mila monggo sareng-sareng kita sedaya niki ngulintenke ngatah-ngatahake maos kalimah thayyibah la ilaha illallah. Sebab dengan kalimah thayyibah la ilaha illallah ingkang diulang-ulang, kula panjenengan sedaya ing samangke saged nebi lafsul lawamah, lajeng pindah dateng nafsu ammarah, pindah dateng lawamah, lajeng minggah dateng nafsul mutmainnah niku wau. Wasyaikhani lan wis miratake hadis sapa Imam Syaikhani, Imam Bukhari lan Imam Muslim. Ngan Utsman bin Malikin saking sahabat Utsman bin Malik. Innallaha sa'tamane Gusti Allah iku qad harrama, teman-teman wis ngaramake sapa Allah alan nari ing atase neraka, ngaramake man ing wong kala kang wis ngucap sapa man la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah, oleh ngucap ya betaghi hale nyuprih sapa man bidzalika kelawan pangucap la ilaha illallah wajhallahi ing zate Allah, ing ridane Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menawi wonten tiyang menika sampun ngucap kalimah la ilaha illallah, wonten keterangan menika Syekh Ihsan Jambes ngendikaaken menawi wonten tiyang pun ngucap la ilaha illallah niku tiyang menika lajeng dipun haramake mlebet dhateng neraka. Sebagian ulama ndikake harrama 'alan nar niki maksudipun alal abad. Jadi nek wonten tiyang pun nate ngucapke la ilaha illallah lan boten nindakake ridah ngantos sedanipun, menika tiyang boten langgeng wonten ing neraka. Menawi nindakake dosa, tiyang menika disiksa sak derma sak derajat kaliyan dosanipun. Ananging ing samangke lajeng dintaske dipun lebetaken dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala.
Wa Ibnu Asakir lan wis ngerti sapa Imam Ibnu Asakir an aliyin saking sahabat Ali radhiyallahu muga-muga ridha sapa sallallahu anhu saking sahabat Ali anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam haddasani wis nyritani ing ingsun sapa Jibrilu malaikat Jibril qala ngendika sapa Jibril yaqulu ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala la ilaha illallah utawi kalimah la ilaha illallah iku hisni benteng ingsun faman mongko dasa pamanong iku dakhalahu manjing sapa wong ing hisni ing benteng ingsun amina mongko sentosa sapa man min adzabi saking siksa ingsun Gusti Allah. Wonten katerangan dipendikake faman arada dukhula dzalikal hisni falyujammi jawarihahu fayantiqu bisyahadah bilisanihi an jami'i dzatihi wa qalbihi wa jawarihi sing sapa wonge ngarepke mlebu maring benteng mau mongko becik ngumpulake ing anggota badane lan ngucap kalimah syahadat kelawan lisane sing ngucapke syahadat niku nganjami idzati awake melu atine ya melu jawarih anggota badan nggih melu terus totalitas di dalam mengucapkan kalimah syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wonten dawuh malih waqala al-Hifni Imam Hifni niku dawuh ngaten maknahu man aslama wa nataqa bi syahadatain minal kuffar amina minal khuludi finnar. Makna dawuhipun Gusti Allah ingkang dipun riyataken dening Kanjeng Nabi dhateng dening margi dhateng Kanjeng Nabi nggih menika dawuhipun Allah la ilaha illallah hisni faman dakhalahu amina min ghadabi menika sok sentena tiyang manjing Islam wonten tiyang kafir manjing Islam wa nataqa bisyahadataini lan ngucapke kalimah syahadat loro amina minal khuludi finnar tiyang niku bakal selamat saking langgeng ana ing neraka piyambakipun bakal aman saka langgeng ana ing neraka artosipun apabila si kufar tadi sudah masuk Islam dengan bersyahadat kemudian pada saat keislamannya dia masih melakukan perbuatan dosa apabila dosa itu diampuni Allah itu bisa langsung masuk surga apabila tidak diampuni Allah maka disiksa dulu sesuai dengan tingkatan dosanya kemudian dibebaskan dan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa Tabarani yulan ngriwayatake hadis sapa Imam Tabrani an Abi Darda saking sahabat Abi Darda
laisa ora ana min abdin saking kawula yaqulu kang ngucap sapa abd la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah oleh ngucap mi'ata marratin kelawan 100 ambalan illa ba'asahu angin nangekake ing abd ing kawula mau sapa Allah Gusti Allah yaumal qiyamati ing besok dina kiamat wa wajhuhu hale utawi raine abd iku kal qamari kaya dene rembulan lailatal badri ana ing bengine purnama walam yurfa lan ora den laporake li ahadin kaduwe wong swiji yauma idzin ing dalam iki dina kiamat apa ngamalun ngamal afdalu kang luwih utama min ngamalihi saking tinimbang saking ngamale abd illa man kejaba wong kala kang ngucap sama wong bisla qaulihi kelawan sepadane pangucape abd auzada utawa nambahi sapa man. Daipun Kanjeng Nabi ora ana saking kawula kang ngucap kalimah la ilaha illallah ping 100 ambalan kejaba besok Allah taala bakal nangekake saka kubure wong mau ana ing dina kiamat kanthi wajahe wong mau niku kados dene rembulan ana ing dalunipun tanggal purnama lan boten wonten ngamal ingkang dipun laporaken dhateng Allah taala ingkang ngluwihi ingkang langkung utami kabanding ngamalipun tiyang menika kejawi ngamalipun tiyang ingkang sami-sami ngucap la ilaha illallah kaping 100 utawa langkung kaping 100. Menika salah satu bebungah kagem kula panjenengan sedaya. Nah, mila monggo sareng-sareng kita berusaha mulazamah maos kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nggih. Menawi saged ngangge wilangan. Kala wau wonten hadis dipun dawuhaken kaping 100. Nggih. Mila para ulama kita sedaya meskipun wonten ing Jam'iyah Nahdlatul Ulama niki mrayogekaken dhateng para santri amrih sami bai'at thariqah. Bai'at thariqah ingkang muktabarah. Salah suwalipun thariqah muktabarah sesuai kalian kemampuanipun piyambak-piyambak. Monggo saged bai'ah thariqah Syadziliyah atawi Naqsabandiyah atawi Qadiriyah atawi sanesipun kanthi bai'at thariqah menika kula panjenengan sedaya lajeng saged ngupadaya istiqomah anggenipun ngelampahi maos kalimah thayyibah la ilaha illallah. Sebab istiqomah niki penting. Al istiqomah niku khairum min alfi karamah. Istiqomah niku langkung sae kabanding 1000 keramat. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi ngamal ingkang paling dipun remeni Gusti Allah niku adwamuha wa in qalla. Ingkang langgeng dipun lampahi senajan to sithik. Lah mupadaya mudawamah nglanggengke ngamal niku diantaranipun kanthi bai'at thariqah. Kanthi bai'at thariqah niki kita janji dhateng guru kula panjenengan sedaya
badhe nindakake dawuhipun guru sesuai kalian napa amaliyah thariqahipun piyambak-piyambak ingkang wonipun menika dereng janji kalih gurune menika kadang-kadang badhe nindakake istiqomah niku angel. Nek sampun bai'at thariqah janji kalih gurune rumaos pilih innal ahda kana mas'ula, janji niku njung badhe dipun suni pertanggungjawaban. Lajeng piyambakipun ngupadaya piye carane istiqomah mirid wiridan thariqah ing antawisipun sedaya thariqah niki ndhawuhi mulazamah maos kalimah la ilaha illallah senajan to benten-benten caranipun wekdalipun lan wilanganipun. Menika lampah ingkang sae amrih kula panjenengan sedaya saged mulazamah zikir la ilaha illallah. Para pamirsa NUTV ingkang satu kula mulyakaken, wekdalipun bilih sampun setunggal jam, mboten prayogi kawula matur kathah malih. Menapa ingkang saged aturaken monggo sareng-sareng kita ngupadaya nglampahi. Setunggal kala wau terkait kalian masalah iman. Monggo kula panjenengan sedaya menawi tasih wonten ingkang sithik-sithik klentu dipun leresaken. Ingkang kalih kala wau kathah dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang magayutan kalian afdholiyah kautamanipun waosan kalimah zikir la ilaha illallah. Monggo kula panjenengan sedaya ngupadaya pripun caranipun amrih saged istiqomah anggenipun sami maos la ilaha illallah. Wong sahabat mawon dipun dawuhi kalih Kanjeng Nabi supados ngenggal-enggalaken iman. Tansah ngenggal-enggalke iman niku sahabat yang hidup pada zaman Rasulullah lan Rasulullah niku nuntun datang sahabat. Terus al-mursyidul kamil li sahabah niku Rasulullah ki amba. Guru sing sempurna kagemipun para sahabat niku Rasulullah. Rasulullah dawuh datang sahabat kapurih ngathah-ngathahake maos la ilaha illallah amrih imanipun tambah kiat, imanipun terjagi. Lah kula panjenengan sedaya ingkang gesang wonten zaman akhir kedahipun linangkung kathah anggenipun ngathah-athahaken maos kalimah thayyibah la ilaha illallah. Amrih kula panjenengan sedaya saged jagi dhateng iman kita lan ing pengajeng-ajeng iman ingkang saged kita jagi menika saged kita bekta sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi nalika kita sowan dhateng Allah bekta kalimah tauhid la ilaha illallah lan mugi saged mungkasi pangucap kita teng alam dunya niki kanthi kalimah tauhid ugi la ilaha illallah. Sebab wonten dawuh mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sapa wonge akhir pangucape kuwi la ilaha illallah maka tiyang menika dipun jamin mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ingkang saged teturaken menika beto kemanfaatan kagem kula panjenengan sedaya wonten kirang lan kalepatan nyuwun gunging samudra pangsami juru kula menika terbatas ilmunipun. Dateng para pamirsa ingkang mangertos kalepatan kula suwun lan kula ajeng-ajeng wewarah panjenengan amrih saged kula leresaken. Wabilih mekaten ingkang saged kula aturaken akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.